Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ing mriki makili sedaya rencana kula badhe ngenalaken tokoh-tokohipun ing crita. Kula dados Bapak. Kula Ebin dados Doni. Kula Chandra dados Palike. Kula Gading dados Roni. Kula Faril dados Masih. Halo Don. Halo, apa ora? Anu arep njaluk turung surat izin loro. Loro Pak Ngron. Loro ati amarga nyawang dheke sanding karo wong liya. Heleh iso wis kumat. Sing tenanan. Guyon Don tapi tenanan atiku keserang iki. Heleh lemah susu. Buron tak pateni iki nggo telpone malahan. Ojo aku tenanan titip surat awakmu. Bengi awakmu. Yalah Ron. Sepurane yo aku sing sekolah iki. Walah ora mau kewet mang to Don piye to? Ya aku panggil ngentahi ngono ket mau. Iya ya, kok slendro aku. Lah iya, sepurane tenan aku. Leh nyantai ya wis tak njaluk tulung Pak Lekku lek ngono. Siap, Gen. Bos sopo mesti nyeni ngono. Tapi tak nulung. Ya wis nggo ndang mati. Ndang mari maksudnya. Ndasmu ku yo mati. Ya wis ana matur suwun. Siap, sami-sami. Pak Lek, woi, Pak Lek. Ya apa terjadi iki? Es bungak-bungok iki. Sepurane Pak Lek. Enggak, boleh nang malih ora dicek. Ngono. Tak boleh golek biyen. Piye, ana apa cah gede? Ngene Pak Lek. Aku ngekon sampean ngeteri surat izinku loro ning sekolahku. Oh, ngono. Oh, nek sekolahmu to, Le? Nggih, Pak. Sepurane ya, Le. Pak Po ana urusan iki. Urusan apa to, Pak? Urusan anu, tuwek iki. Cita-cita adik. Tenan lho piye to, Pak? Tenan to, Le. Urusan apa jare? Tak wajar ya, kok kayak kepo. Ngono itu Pak, urusan apa? Anu Le. Apa? Hahaha, nggih pun Pak Le. Nyapo aku nang rono iki. Kan ning bapak karo Mas sing sak omah. Beh, piye aku iki sawak loro kabeh. Koplo aku iki. Akhirnya teko. Kon iki wis koyo ngene iki. Tolong Pak Lek, Pak, ngeteri surat, kula sakit. Lah saya nek bapak karo Mas nyapo dadak rono. Yo, aku lali to, Pak. Sampeyan iki teng griya. Wah, anjene sowak awakmu iku. Maklum, Pak, tak ndur ati. Alah, jangan ngomong ngono. Mboten, Pak. Lah ngono. Ya wis, bapak ape ambek gawe. Jajan njaluk lunga masmu kem nawa enek wonge. Oh. Pak. Lho sangune. Lho, cah iki bapake kok sangoni. Lho kualik to, Pak. Oh ya anake disangoni. Lho bapak kan ape budal ambek gawe. Yo anake kan yo kudu anu wis sangu di sekolah bareng. Oh iya ya. Jangan sik ndelok iki bahaya sih. Nyale 20.000. Yo, matur suwun ya, Pak. Oh, siap. Pinter lah sekolah. Yo. Loro ya awakmu. Ya wis bapak bisa nyambut gawe. Iya, Pak, yo. Mas, bukan lawangmu. Piye to malah ngoroi? Mas, bukan lawangmu, hei. Oh,
Oh, aku duwe ide. Mas, golek cewekmu iki lho. Endi cewekku? Mas sepurane Mas aku meng jarang sampean. Dadi gugah wange liram. Yo ora ngerti nek wong ngantuk. Ya aku yo perlu sampean. Wiyane iki waya wis tangi adus turu wis ya. Nyapa esuk-esuk rene? Aku jaluk tulung. Terno suratku ning sekolahku. Kok tedas ya? Ya tegas lho Mas, wong aku ya menungso. Dewe apa menungso? Lah opo? Modelmu kaya demit ngono esuk gawe wong ngapusi pisan. Yo wis di suratmu. Awet Mas. Iki pomo lek ngeterne sok mbenmu iki. Ora apa-apa, paling yo mek panggilan orang tua. Ora, guyon. Ya wis, matur suwun yo Mas. Woi, ojo lali kok biasane. Apa Mas? Ikhlas aku. Maksudku engko pas mulai gekno kopi susu ijo. Oh, siap juragan. Roni. Tolong, motor aku kena gitu. Hei. Jangan, Roni turun udah. Jangan. Roni. Tanyo, duwe lho teh. Oh, kalau Mas, mumet iki sirahmu. Motornya ora kena. Langsung murup, bari bocor. Lho kok iso to, Mas? Aku yo ora ngeru. Iki piye iki terusan? Dijal takono kancamu utawa gurumu ngono, lek cara surate terat ngono apa ora apa-apa. Oh, heeh. Sik yo, Mas. Halo, Don. Piye? Omonge lara. Awakmu pelajaran apa ora iki? Arep takok. Ora pas banget lagi jam kos iki. Orang ganggu berarti. Sisteme los piye? Ana apa? Umpamane surat ijine telat piye, Don? Soale montore Masku ora kena diurupne karo bane gembos. Ora apa-apa, gawe gurune kae. Pokoke nek tapak asmane wong tuwa utawa wali karo stempel RT utawa RW utawa kades ora apa-apa. Oh alah, heeh. Suwon ya, Don. Wis siap-siap, wis kono lereno kowe bindang mari, ora malah mati. Oke, wis tak leren. Dadine ngono Mas, ngomongi Doni. Ya wis dak no, emang ngono. Aku benane motor to. Oh alah Mas. Alah ayo, selak awan iki. Yo leno. Lengan wis. Oh, iya nyata yo kuncine urung kok. Kuntir to Mas. Piye carane kok ngono? Oh alah, bane bocor. Cipono kompol ano. Oh anu, tapi nek iki kompone. Nek gone lemari kono lho. Oh, yo wis anu, ngene ngono. Mas, enek kompresor lho piye? Wis penak malah ngono.
Ya ora kene. Ini di wanggone. Kok kono ae. Yo, wangono ano. Yo. Jakang iki lho. Atau nyowo rong numpuk. Wis. Dang to, suwe men. Yo Mas itu Mas gunane iki lho. Ancene wong ngantuk bar antuk kongkon-kongkon iki. Ora rene ora rono. Wih, buka wih ane. Iku wih. Wis. Wis. Wes sih. Wes, ngarep. Wes. Wes mandi wes. Mantap lho. Ngapa banku? Balik punya. Ampun Mas. Kita nono we. Ayo situ meru ora. Ada orang kok ngono. Dawa menawa duwe Mas. Sewayang karo Mas aku matur suwun. Nggih cukup semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.